Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Siti Muslikah, NIM 192. Mahasiswi PGSD Universitas Trunojoyo Madura kelas C. Ing video iki aku arepe ngandani saben kabeh rek babagan bahayane COVID-19 lan kepriye carane nyegah ben gak nular. Sadurunge sampean kudu ngerti rek apa iku COVID-19. COVID-19 yaiku virus sing nyerang ambekan utawa saluran pernafasan menungso. Virus iki bebayani menungso rek. Jadi kudu ngerti. Wong sing kena infeksi virus corona utawa COVID-19 bakal ngalami gejala demam, batuk, pilek, lara tenggorokan, lan uga lara sirah lan lara sesek. Cara sing bisa dilakoni gawe nyegah virus corona utawa COVID-19 iki yaiku nomor 1 yaiku sing sregep bisa tangan gawe sabun. Aja mung banyu tok rek. Lek gawe sabun iku iso ngilangi kuman-kuman sing nempel ana tangan. Nah, sing kepindho yaiku aja sering nyenggol irung, lambe, lan mripat. Bisa uga limpengan maning. Nah, sing ketelu jaga jarak karo wong liya. Misale Pak dhewe omong-omongan ambek wong liya. Nah, iku ndak oleh cedhek-cedhek. Tapi kudu dibatasi jarak sak meter. Kepapat yaiku aja lali gawe masker rek. Misale sampean pilek iku aja lali gawe masker. Terus pas watuk iku aja lali ditutup. Terus pas wahing aja lali ditutup gawe lengan jero. Sing kelima yaiku aja lali olahraga rek. Olahraga iku penting gawe njaga kesehatan tubuh awak dhewe. Sing keenem aja lali mangan panganan sing bergizi lan bernutrisi. Misale kayata ngombe susu, mangan buah-buah. Sing kepitu yaiku nang omah wae rek, gak usah kluyur, gak usah nandi-nandi lek gak ana keperluan sing penting. Iku luwih aman daripada sampean kluyuran turut jobo. Nah, sing kewolu aja lali ndonga marang sing kuwasa rek. Muga-muga awak dhewe kabeh dilindungi dening Gusti Allah lan muga-muga virus corona iki enggal-enggal ndang ilang. Cekal semanten rek saking kula. Nah, iki video saka aku rek. Muga-muga bermanfaat dan berfaedah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.